Jar anakku linggo dising Lapati ayu nang mikunane angen-angen ayo padha rerem boga dirunce-runce aja lali karo kancane ngrembug gone nyambut gawe Andes lumes lumes solai garap tawar lanata paling ulon apa setia nek kelakon apa wis padha tumata andong carane telu gotong royong supaya bersatu ya mas kandhano ning ngarep panakku Mun sekarene ayo bangun negarane kang atiti lawan darawaca Pancasila dasare negeri utama Toning nggih sampun prayo saya rukun kerukan akenan kula
negara Yo tak tampa aguna kabeh aturmu mung pamujga tampanono aguna mung prayogakno anggonmu ngadhep ana ngarepene bapa Sandirana Nun inggih Bapak Ajar. padha becik tekamu ana ing padepokan Gunung Lawu iki Puji pangajengipun ingkang Bapa tansah lumintu dumateng jasad kawula Bapa. ndak tampa mung pamujga tampanono lan kepenakno anggon ngadhep Mugi dadosna ing jejimat Bapak Ajar. aguna sawise kabeh pagawan wis rampung aku arep takon marang kowe kapiyanggonmu ngladhe kabeh para nonoman ing wewengkon Gunung Lawu iki kepareng matur sakderengipun wonten lepasan pangapunten ora dadi ngopo aguna sedaya para nem-neman ing kukuban Gunung Lawu kados boten badhe ingkang njaga katentreman ing kados boten wonten parang muka ingkang damel sakuting penangguhan yo ingkang gladi nem-neman ingkang bulan kabudayan upaminipun gladi ketoprak wayang wong pun sampun wonten yo aguna sing tak karepake kaya ngono kuwi aja nganti nom-noman ing padepokan Gunung Lawu iki nglalekake seni kabudayan lan aja nganti kalah karo kabudayan liya mula sakangsa kuwi kabudayan Jawa iki yen bisa ngrembaka lan lestarekno marang kanca-kancamu kabeh kasihan Sandirana Nun inggih Bapak Ajar. sakwise kowe teka ana ing padepokan Gunung Lawu iki aku banget ngaturke panuwun Nun inggih Bapak Ajar. amarga kowe kuwi siswa sing ndak tresnani kang bisa gawe makmuring ing padepokan Gunung Lawu iki mula kang sawa kuwi Sandirana aku njaluk marang sliramu kowe sing bisa menehi sesuluh apa dene wewarah marang weweng tani padepokan Gunung Lawu iki Nun inggih Bapak Ajar. Menapa ingkang dados pangandikanipun Bapak Ajar menapa ingkang dipun paringaken dumateng cantrik-mentrik sedaya sampun ngestokaken Bapak Ajar. Malah sakmenika para cantrik menika anggenipun olah tetanen sampun sami pikantuk hasilipun Bapak Ajar. Menika ingkang sampun wonten sakler pedusunan sawetan pedusunan sampun sami panen sedaya Bapak Ajar. Ya kaya ngono kuwi sing tak jaluk. Nun inggih Bapak Ajar. Sadurunge kowe kuwi menehi wewarah menapa pitutur marang wong ing padusunan Gunung Lawu anggone padha tetanen ora bisa ngasilke tetuan kang subur makmur. Nanging sakwise kowe menehi sesuluh apa dene pitutur marang wong tani ing padepokan Gunung Lawu iki saiki anggone padha among tani bisa ijo royo-royo subur makmur. Nun inggih sendika dawuh Bapak Ajar. Mula pakaryan kang kaya mengki estokno sak lawasi. Nun inggih. Agung. Sakwise aku ngawining kabeh para wong-wongan ing padepokan Gunung Lawu anggene padha tetanen bisa subur makmur gemah ripah lojinawi ndadekake seneng atiku nanging aguna kang ndadekake susah ing atiku ora ya mung kakangmu menjangan grangsing kang wis pirang-pirang dina iki ora ana bali ora ana ketok ana ing padepokan Gunung Lawu lha iki banjur menyang ngendi kakangmu duduk grangsing parang matur ampun anggenipun menggali ampun ngatur amarga pancen mekaten menika tumindakipun kakang menjangan grangsing
tansah nalingkir saking bebener. Ya. Ya kuwi sing tak kuwatirake. Yen tumindahe kakangmu Grangsing ora bisa mari anggone tumindak mabutuhan bapak mongso sisan. Pak, aku bali, Pak. Pak, Grangsing bali, Pak. Nyelemong tanpa ukara. Tak ruwoke nang njaba kemudo ngrasani aku. Basan tekan kene padha meneng wae. Kaya orang-orang kepidak. Wis ora dianggep wong kaya aku tak balik neh wae aku. Grangsing. Kowe iki kepiye? Lagi wae tak rasani karo Adimah Gunung. Kok kakangmu Grangsing wis pirang-pirang dina ora ana bali kek menyang endi. Lah kowe lagi teko malah lunga meneh iki karepmu kepiye, Grangsing? Bapak ki takon apa nyemoni? Bapak mesti ndek pandakwa sing ora pas. Aku bali ndarane arep butuh duit. Mongko jane ora mung arep njaluk, Pak. Ya. Tenan to. Grangsing, kowe bakal njaluk duit karep tok nggo apa? Pak, aku mentas wae adu jago, Pak. Nanging meh wae menang, ning aku dadine kalah, Pak. Najan to kalah aku sadurunge wis utang karo kanca-kanca, Pak. Dadi aku mestine kudu nyarutan, Pak. Grangsing. Dadi anggonmu ngabutuhan ki burung tok mareni. Grangsing. Yen kowe manut karo bapak, anggonmu tumindak ngabutuhan kuwi lerenono. Kowe mertobat ana ngaji Gusti kang gawe urip, nindakake ngibadah kang nimang perkara, mesti uripmu bakal mulya, Grangsing. Bapak menehi aku ngelmu aji jaya kawijayan kawit aku isih timur isih cilik bebasan tan tedas tapak paluning pandhe sisaning Gurindo tinatah mendat jinoro menter nek ora tak gunakake ming muspro dadine to Pak bapak ki dong ora Pak Grangsing. Rikala semono kowe wis cilik tak gegulang sing supayane tak bisa dadi anak sing bisa mikul dhuwur menenjero karo wong tuwa. Nanging kowe tumindakmu kaya mangkono. Aku melek adijaya kawijayan karo kowe ora tau nggo tumindak sing culika takon nulungi marang sepadha-padha ora nalisir saka bebener. Karepmu ngono kuwi. Karepe bapak wong sing jenengane wong urip kuwi ana tumindak ala tumindak apik serandalo pisan nek kiwa kabeh dinggo ya ora penak nek tengen kabeh dinggo ora penak nek kiwa tengen dadine penak ora Pak Grangsing. Yen kudune sing mulang anak ki aku ora malah kowe mulang karo aku piye? ala umume wong tuwa mulang anak aku ora umum kok Pak Mula saka kowe tak kon lumrah dadi wong tumindak kang becik kaya Adimah Guna iki. Pak, wong tumindak ala ki ya ana sing seneng lho, Pak. Ora ana wong tumindak ala kok disenengi, ora ana Grangsing. Ora ana wong seneng tumindak ala, ora ana wong seneng. Sing seneng ana, Pak. Ayo, sapa sing seneng tak takon aku? Setan, Pak. Grangsing. Aning padepokan Gunung Lawu ki ora ana setan, amarga akeh siswa sing wis manengku marang Gusti Kang Maha Kuwasa wedi yen setan ki dumunung ing padepokan Gunung Lawu iki. Yo, Bapak pinangka Ki Ajar Kantara ing Gunung Lawu. Wis kondang kaon nang aku takon karo kowe, Pak. Yo, takon, Pak. Yen sing gawe urip ya jengkel. Setan yo jengkel, apa Pak? Bedhane Pak. Nek padepokan Gunung Lawu ki ora ana wulangan kaya aku ora iso kuwi ra ono Grangsing. Oh, ya pinter Grangsing Pak. Sing gawe urip yo jengkel,
setan ya jengkel. Wong sing demeni bojone setan, Pak. Grangsing. Yen padepokan Gunung Lawu ki ora ana sing wong demenan. Nanging yen nyenengi bojone wong kita ya ana ning ora akeh. Sakarepmu, Pak. Ngono, Pak. Aku arep takon, Pak. Dumununge anak polah Bapa Pradah. Ya, Coba, Pak. Kandakno aku tak ngerti, Pak. ya bener. Paribasan menawa anak porah kudu wong tuwa Pradah. Nanging mingkari delok-delok pole anak kuwi genah apa ora. Yen pole anak ora genah wong tuwa ya wajib nyegah. Ing kamangka polahmu ki ora genah Grangsing. Ra genah tumrape bapak, Pak. Simbok bar ora ana, Pak. Atukane banyu ra isih to, Pak? Grangsing. Kowe iki kepiye to ya? Wis ngertine mbokmu ora ana ki pira boro kuwi ndongakno yen mbokmu anggone kapundhut ana ngarsen Gusti kang gawe riki ditampa amal kebajiane lan di apura kabeh dosane malah kowe ngucapake tukon banyu kuwi bocah apa? Rasa mulang, Pak, aku wis ngerti. Grangsing. Pak. Sawah Dondesa, sawahe Aguna ra isih to, Pak? Tak dol ya, Pak. Grangsing. Kowe adol sawah piranggun. Sawah mungkar sak nggon bagian adimu kok bakal tok jaluk tok dol. Aku ora ngentokake. Arep matur. Kepiye Aguna? Atur pun Kakang Grab. Yo, Kakang Grab. piye adikku Aguna? Kowe ngomong menawa sawah bakal akeh banget. Nanging Kakang Grab
biasanya metu gecul apa? Ora, iki beda. Oh, beda. Beda. Soalnya garapannya jalan metu wis sesek. Iki saking 40 tahun ra ketoprak. Wah, ketoprakane ya koyo perangan. Wah iya. Ngerti sing anu ketoprak ya, Mas. Lah kancane Pak Sarono ngono. Oh ya ora dhewe ya. Lah yo kene sing dipasang mic barang. Ya iya. Aku dipasang mic telu iki ora cocok terus ya. Aku dipasang pisan dia tak kotak ajur. Ganti meneh. Sik iki isi ana sing mesane ora. Oh, sik. Iki awake dhewe tungane nyambut gawe rong dino lho. Lho kok iso? Golek teko tak kelas main setengah siji. Ora tangan lho. Lah kok kabeh kuwi demi masyarakat Boro dan sekitarnya. Ya. Luar biasa pokoknya malam hari ini khusus awal dhewe wong loro iki acara Jakarta tak tinggal. Aku khusus kanggo masyarakat Bolo. Milih ke? Iya, apa Jakarta ora kok milih apa? Kalau Jakarta ono manten. Oh. Ya yo kok milih kene. Apa orang undang aku? Oh, ayo pilih kene lho. Pilih Pak Dukur. Lah iya, Pak Dukur Haji kuwi lho. Heeh. Bose mau dadi apa to mau? Pokoke bose ora nganti abotan ngewan. Nganti lantai kabeh dinggo ya. Kowe ora sange mingkone buani. Heh, mingko Bolo iki lho. Ya kok enak. Aku seneng karo mingkone Bulukuh iki lho. Sing iki lingkane Bulukuh kuwi mau bareng tak buka monggo Mas Dedo pun raosken nggih. Wah, bareng tak buka tak. Dan putih terus. Bareng ngono ya ora bae. Lingkane putih terus ae. Lah terus ana mururane anu klopo kok. Wah, tapi seruwi. Wah, bareng tak cokot urip. Pokoknya hasil budidaya masyarakat Bolo bisa diandalkan. Salah satunya adalah lingko. Oke, ini pertanyaannya apa mas? Aku bijak, aku betul loh. Kesetrum mana mau? Kesetrum di tangan uang. Jadi ini melambangkan bahwa Bolo ini akeh anugerah. Betul. Iya dong. Sing ngobong nganti nganggo mantel iki. Ora apa arep udan iki sedelo. Semangate luar biasa. Mulih kerokan kok. Ya wis ya ora sepuh. Ora apa-apa sing negoro iki sudah sajen. Wis sing dene piye iki. Iki ABG kabeh. ABG paling gede. ABG wae. Nah, ABG kan dikenal di ABG ini ABG ini ya terkenal apa? ABG kuwi mali. ABG. Bu sini kenalan ya dari Bu Santi. Bu Widi. Bu Buti. Wah, Bu Buti lagi muncul. Ini luar biasa. Para penabung gamelane we perunggu. Kowe iki ngerti gamelan ora? Kowe ngerti bahan gamelan kok ya ngerti apa? Oke ini kok perunggu. Kok sing iki saka emas. Kowe ngerti? Oke apa? Oh, gongke iki sedo kuningan. Gongke gawe iso ora. Gongke asline gawe kok lokasi. Lho kok iso? Baru kuwi buka wanita nisan. Ada di suku. Nah, kuwi lokasi. Ora tidak sesuk gongke aja buka ini lho. Kok tidak buka. Digongke kok maksudnya lokasi di tangga. Wah, ngerti lokasi dia Pak Duko. Wah, kenapa tak coba? Iya, kuwi kok
Sing jenenge Wingkon iku butuh karo lokasine Pak Jokowi. Lokasine iki masir. Yo tenan. Ini yo cilik-cilik. Beda-beda kok. Ini masyarakat boleh kurang Praga. Nah, ini ki tahun 1985 ini ketoprakan sing terakhir. Sampai tahun 2021 lagi ketoprakan saiki. Berarti 40 tahun ora tau ketoprakan. Nah, iki 40 tahun ora tau ketoprakan. Pak Duko, wis aku ngendhen matur karo Pak Nemu. Pak Yuli. Pak Nemu itu dadi dadi satu. Prabu Dadang Gulo. Ini kok ono aja. Dadang gula iki padane dadang gede betul sedeng kok ya. Anu, dadang gede untuk pertama petekan itu. Pak Meru. Oh, bijin ketukan tenggoro itu kan arep dianake seruan pisan. Yo sik kira-kira iso. Sik kira-kira iso. Sik kira-kira. Halo masyarakat. Loh, sing kena wing nek wis memberi sorae grupe jenis suluk budaya. Oh, suluk budaya sing kena kae kagungan judakan. Oh, Surabaya tuwa. Surabaya iki jalan. Tuwa wis sepuh. Ora apa untune dawa. Ya, kayaknya mati kowe. Jadi kita itu yang itu palsu. Wah, palsu ini makanya asli aslinya luar biasa. Tapi dulu ini apa? Pandai ya. Latah gua. Iki pertanyaannya ya maju-maju. Piye kok? Iki ono sing jenenge ketupat suluk memberi penyuluhan kepada masyarakat pertanian baik dengan pertanian terus kemudian keluarga pembudidayaan hasil pertanian. Ini jenenge apa jenenge galur ngene iki. Ya hasil pertanian. Oh ya, pari sing berbentuk cair. Temuan baru pari bentuke cair. Pak Joko Pak menemukan pari berbentuk cair. Apa beras kencur? Beras kencur kan Pak ini cair. Kowe itu semproyok masyarakat ini. Loh, berasnya ya beras. Kayak penemuan beras kencur. Jadi petaninya nggak ada sih mau petani. Loh, ngerti lah kawin silang kawin. Kawin silangnya aku ini ngawin ke silang. Apa? Semongko karo judul bubuk. Semongko karo bubuk. Hasilnya apa tuh? Orang gaji, saya orang bisnis dari wong tuanya. Orang ini berpuluh jambu, dikawinkan karo Pak RT. Pak RT kawin itu jambu. Lah kawin dia. Lah hasilnya jambu dari soto. Bukan Pak RT ini jalan. Wah, agak ini kok punya aku ki ana bedak. Dikawinke karo berbulu. Wah, jadi kejar berbulu. Oh, jambu karo monyet. Jadi jambu monyet. Oh, kawin silang. Wah, iki ngono kene iki sing jenenge balung iki yo ora iso gele lho. Ya iki jenenge gele iki ana iya cili-cili ta. Nek kowe luar biasa ditutup dan teknologi tinggi ya sing gele sak tenan-tenan. Heeh, saiki nek panen gedene iki gele iki sak matamu itu. Wasilo iku wong apa? Lah kuwi ndak iki ada pertanyaan iki lagi nganggo gele iki saiki gedene sak matamu. Kowe menarung nek aku ora ceritane hasil pertanyaan iki iki lho. Nek dhewe gedene sak matamu ya saking gula entas nang kowe ngerti galur iki ora. Goro kene iki sing ngono kuwi tabur semongko. Semongko biasa beda tak apa semongko. Soal gede-gede. Kok tak kira. Tak mudah.
kira rukun apa itu sing tembang sing ipi udah ternyata ketoprak di Bolo ini kualitasnya bagus-bagus. Eman-eman yang betul dipretasi di Pak. Eman-eman yang orang-orang pembinaan. Loh, Nyogo ini sing ngomong apa lho? Balita. Sing ngomong. Ana sing belum metu-metune barang. Saya orang-orang. Bisa ngomong aja perlu dibina. Muka-muka dari semua mungkin ketoprak suruh budaya tidak hanya pada malam hari. Berikutnya mungkin bisa tampil di Kapanewon itu di semangati Pak Newo. Oh jelas kemarin cek kok kiai Bolo ini biasanya kiai mesti pintar-pintar. Oh jelas tinggal mesti di atas rata-rata. Oh, nek ketok gawe dolanan bola biasanya ketularan pinter yo. Oh iya. Sebenarnya gampang-gampang. Oke. Kayak dolanan bola biasanya bisa. Allah, kok hasilnya di atas rata-rata. Aku itu kan lah. Tekan apa aku bujang gampang. Iwak pitik karo iwak tikus sakene ndi. Iwak pitik, iwak pitik karo iwak tikus enak ndi iwak pitik. Berarti tau kan iwak tikus. Tak konfir. Ya kok nek wis tau dolanan bola mesti bocah gak pinter iwak pitik karo iwak tikus. Enak iwak pitik. Berarti sama iwak tikus. Langsung ditake kan iwak tikus ya. Kowe daging goreng doyan. Iwak goreng doyan. Greh mentah. Wah. Kalau bumbal nasi goreng? Iya. Oh, malah kowe luwih suka. Daging goreng doyan, iwak goreng doyan. Greh mentah. Ora. Bumbal nasi goreng? Iya. Daging goreng malah bumbal di mana? Malah bumbal doyan. Kok pertanyaan ini saya mau digoreng ya. Orang ini kan orang Sunda. Goreng mentah ya. Halo, bumbal digoreng? Iya. Berarti panganan bumbal. Wis aku nek gampang wae. Buntut jalan. Kalau buntut tikus iki dawa bisa. Lah sebab buntut jalan. Goblok berarti dadi wong bodoh. Piye saiki? Nanti jalan buntut dawa buntut tikus. Wis. Kok iso buntut tikus iki kerang-kerang lemah buntut. Sing kerang-kerang lemah iki mesti opo? Berarti berarti buntutku kedon. Kita ambil aku apa? Sapi macam itu, buntutnya nenggelam. Kalau kan aku ngomong, sapi macam itu, buntutnya nenggelam. Buntutnya nenggelam. Nanti nek buntutnya nenggelam. Nek sapi naruh ular biasa juga buntut nenggelam saya. Jambi ini kok kakek sapi macam itu buntutnya neng di ayo neng lah salah bener iya neng adate yang gitu ini silite ya neng ngono kuwi ono munyuk kok anak munyuk muni munyuk kok ngingeti aku tapi lek yo kecek wong bola apa kuwi ono anak munyuk karo bapakne mlaku-mlaku nek wong nyabrang nenggalan ketabrak mobil. Yes. Ini sing anaknya mati. Bapak neng subur. Cepat nesu, anak kok. Anak ini ketabrak. Ini siji kuwi. Bapak neng nesu. Lek lambemu mrene. Iki tahu ora isin-isin aku ning gone bola pinter-pinter ana anak munyuk. Anak munyuk ngaku-ngaku ya Pak. Iya, enggak anak kan wong lagi lho. Ora
Karena kau tabrak mobil, anaknya mau mati. Bapaknya kesuwok. Lah sik musuh anak kok. Mulai. Munyuk tabrak bapaknya kesuwok. Bapaknya kesuwok. Lah ini kan gak iso jano. Anak munyuk tabrak klik mati. Tak dini kesuwok. Jadi semua tekane sore kuwi. Lepas jadi sih kena tua aja. Dia munyok tu mau. Anak munyok, kalau anak kiri, punya dilatih di sekolah itu pintar gitu. Cukup anak kiri, berarti tahu tak kelas kan? Sebenarnya gitu anak kiri. Lah juga kita juga kok. Weh, ada bahasa sekolah itu. Weh, pertanyaan ngerti. Super ini dipupuk anggota. Ya, ada berapa jenis pupuk? Organik dan anorganik itu ngomong gak tahu. Samboro pada akhirnya. Nek anorganik itu contohnya apa? Anorganik ya nopo ya. Sik. Mas, niki ketelak. Aku kok kaya ngomong kelengkeng lah. Bila bisa itu ratok kasih untung mingguan. Ya, anorganik itu apa contoh? Ya, anorganik itu pokok urea, pokok apa itu jenis set organik. Ayo pupuk ada barang contoh kaya telek. Oh, telek sapi jenenge apa? Telek titik kan lencong. Telek wedhus hintil takon lho. Menteri Pertanian saiki sapa? Oh, menteri ra ngerti. Berarti tak muni telek tok. Apa pertanyaanmu? Telek apa bagian bangsa menteri itu apa? Apa pertanyaan iki? Telek titik ya lencong. Telek wedhus hintil. Telek sapi lencong. Menteri Pertanian Sapa? Gak mesti. Berarti gue telek apa? Nah menteri orang apa? Anu tak mesti telek. Aku yang muni dhewe. Barang iki ora kuwi. Kowe mlaku-mlaku ha. Mlaku-mlaku ning kono kae. Lah sapi liwat. Ngletok Pak. Lero. Kita ungguli apa kok dilare. Kowe ana apa kamu dari apa? Kamu lihat dong. Oh, cukup piring. Lalu cukup piring. Tak tunggone ku. Atok nek dhewe. Aja piye. Lah terus atok nek dhewe kok. Oh, bangsa kaya kok aku banget. Trekam sapi, karo watu. Apa ini? Ya berarti tahu semua ini semua. Kaji sih. Kita menghibur Kulon Progo ini, lah ya namanya Kulon Progo ini wilayah yang tercatat yang rekor muri wilayah terbesar se-Indonesia. Kok bisa? Kulon Progo ini bahkan ini Kulon Progo. Purworejo ini ternyata ini Kulon Progo. Kulon kali Progo. Jakarta ya sing Kulon Progo. Kandhane awake ora ngerti peta. Oh, kene iki ana kapane wong sing nganggo wong Jawa. Wong ndi? Kapane wong nang bulan. Kok batak-batak? Nek nang bulan. Nang bulan sing liyane ya ana apa? Kapane wong Panjaitan. Oh, bola. Iki panjatan. Ngomongnya katanya wong wong itu ora penting. Ora penting. Apa? Sami galau. Sami galau. Sami galau. Galau. Ya ada kira kami masih. Kok nanti subuh? Jadi nanti subuh. Lagu-lagu apa? Apa lo? Ya lagu juga apa yang ini? Lalu jangan dia lagi sing dia kayak wah ini yang ketokrak
Iki lagu kok jane tekan kowe. Jare sing wis dhisik. Oh ya. Kalau teko. Kowe. Kowe maksud. Oh aku. Oh iso ono. Pilih iso cok sare iki. Kalau teko, sesuk wae. Sesuk nek saya kesuk. Saya ingin tekan saiki. Kudu saiki kok. Iki resmi hati sawolas. Ya ya ya. Ning iki adune ra diganti karepet lha kerja tambahan ada adune ngono yo tambahan karepet tambahan pingpong ora amane dagang yo kae yo tak berarti jaga manggung iki kakakno aku. Ya to, Pak. Biasane. Biasane pakane asu. Pakane asu asune dibayar dipakai. Pakane asu. Oke, baru yo pakane asu. Jadi kok tak kakek aku, jaga ini Pak Syukur ya. Jaga ini Pak Syukur ya. Kamu kakek aku. Pak Syukur nih gue boleh asu. Ya berarti memang boleh asu. Baik kan? Oh, oh jaga ya. Halo. Asune mati kelek kali. Oh, kelek kali. Asune mati yo. Kelek kali. Dikowo mulai saya tak lho. Wes semua mulai berarti bosan kali. Jadi kurang adalah kesuwen. Saya saja dorong dia. Oke. Ane kasih terus nambah terus bro. Apa wes? Itu kok. Kita kan lagu se. Lagu. Lagu sih. Apa? Lagu itu. Mantap. Ini mau. Wih, udah semuanya mau.
aku lak tau melu lho. Asmara lak iya. Kudune sowan kok sila ora. Kuwi kleru. Kleru piye? Sowan muka ngarsoi. Ana sing mantep banget kok. Latihan ngomong banget. Sira ora periwedu. Periwedi. Kaya saking ora konsentrasi sira ora perlu. Lagu sing gumiak. Ya, apa? Sing Brown. Well, Brown. Iki ora saiki lho iki latihan mak sesapu iki. Ora dicari ono-ono mesake babae kuwi. Ngandani ya babae yo ono Indonesia kuwi. Oke, ya. Dados. Lu. Hey!
kesane